bane manso sawo ora timo apa to sekali nang opo to gedonge cinan gedonge cinan kuite wis tanan manso iki kurang uripe tan sangang sang lambo yo podo elingono urip ning donya ora asli aja kok podo nambah dosa timbang sengsara mengko urine ana contone manungsa nyatane wis duwe bojo limo weru wanita liya mripate nganti kena sipate manungso sipate manungso sawo ora timo apa to sebabe nang apa to gedonge cinan gedonge cinan kuite wis tanan maksa iki kurang uripe tan sangang sang lambo yo podo elingono urip ning donya ora asli aja kok podo nambah dosa timbang sengsara mengko urine ana contone manungsa nyatane wis duwe bojo limo weru wanita liya mripate nganti kena.